warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Ki ape ngetutno silite do ya mbah apa iki. Ki ape duwe rencanane akeh iki. Ngewek sing ora sing Denny ngene. Sesuk ambrengkot ngono nek mulai jare. Apa kene iki wong kampung, belah kalau mendunge wis keleng-keleng ngono kae, guys. Lho. Oh, weteng. Lho. Iki godhonge apik-apik, ki nek musik Mbak Isma banter bola. Ngene iki lho, godhong kates siapa yang mau biasanya diurap, dioseng. Lah ya. Kok tukul ya? Iki tukulan ya, Dek. Ape mek godhong pisang dinggo ngewek anu tape, guys. Pak iki mang mek telo. Jawane kongkon ngonten. Ayo nek mbok konten ning sawah. Lah wong iki jarene sawah kulon, lah engko ndang wis mek telone ya ora roh. Kok nek urung mek telone ya tak syuting. Nek pengen motor. Rencanane banyak. Iki ape biasa senengane ngewek tape dinggo oleh-oleh. Lho pitike sing kok Mbak Isma nggawa loro kalo, guys. Wedok-wedok iki anake sakmene kae wisan. Wis pira padahal Mbak Isma gak rene 1 bulan ya iki gudi-gudi. Terakhir kae jek cilik-cilik. Sesuk ape dibeles sitok dinggo masak jangan blonceng konggone makni. Pitike tapi mang ora dikurungi. Besok ada di konten. Oh, dicekel ngena. Ada di konten selanjutnya ya, guys. Ki kontennya tak dadekno pirang-pirang mumpung Mbak Isma ada di Randu iki momen. Jane banyak sekali yang request, Mbak Isma, tolong jalan-jalan ning kono tong pengen roh desane. Aduh Mbak Isma nek kok mlaku-mlaku koril sampai teko kidul kono ya. Nek ora nek perlu kok mlaku jarang mlaku saiki Pak motor iki guys marai. Ya ora iso ngonteno. Lho. Halo, dok iki grunuk-grunuk tapi jek iso gawean wong iki. Pengen gawean senengane. Apa ngewek tape. Duwene menyok dinggo oleh-oleh senengane lho. Mak nek matan pengen roh pitike sak pira kae. Pitik kan babone nggawa loro ternyata kae gak lanang wedok, guys, tapi wedok-wedok, sitok alus, sitok keriting. Dan si sitok ki sing alus goblok, ngendok kae kopior gak iso dadi anak. Takon nernak ae nek wayahe ndoke aki 13 14 takon nggodhoki ae ndoke dijipuki ae. Iki sing anake keriting ki 9 utoh lho. Anake keriting pinter ki wong wis anake keriting. Bubuk anake pitik keriting jarene wis duwe adi. Anake pitik keriting wis duwe adi. Adine ndi? Cilik-cilik. Kabeh? Ya 9. Oh, pinter ya 9, guys. Dadi iki Mbak Yune iki. Ae nyetel musik kae. Oh, tak delokno ngguritane Mbak Isma nek apa ae. Ning kene semua ditandur, guys. Iki tilake waloh. Widong telo. Nguri ki nek lho. Kae iki laos. Godhong jeruk, laos, kunir. Kae ning nguri ya nek dong telo kae ning kono. Lah kuwi ya dong telo kuwi mbah-mbah kuwi. Kae dondong. Walah dondonge ya Allah. Dondonge kok kon ngepekno pake tuwek-tuwek, guys. Dirujak. Kae iki dong telo iki, guys. Aku ora ono gembel. Pirang-pirang sak rete dong telo, guys. Loh. Walah. Adong dondonge, guys, ya Allah ya Allah. Loh. Sak ret iku dong telo iku. Ae godhong dondong, wis rasa kuwatir. Enek tales enek apa? Tomat. Entik apa? Mak trimo pon-pon akeh kene. Koyok sere. Ning arep omah kae ning pojokan ya nek sere. Iki dhisik dienggo toren. Tapi wis banyune dienggo toren wong sak desa tapi gak kuat munggah, guys.
Hembel loh. Tuh. Mbak Tanem masak apa, Mbah? Mang mek godhong apa gek lontong? Gek utri. Wah model piye iki? Meskipun meskipun grunuk-grunuk iki tapi bodoke sehat. Senengane gawean iki lho. Ngomongno godhong-gedhang wae tinggu. Senengane apa gawean? Apa nggih tape, apa nggih lontong. Kabeh digewek. Halo, pohon pisangnya. Mbok oleh-oleh mbae. Kelompokno ning kene godhonge. Halo, wong teko kono. Mbah penindi ra roh kowe. Golek sampe teko kono. Aduh. Pengen melok rono tapi gembel. Si tak melok rono, guys. Aduh. Iki tinggo anak dorone, Dok. Semut gatel. Aduh. Ndi? Lah nek diteleki doro piye iki? Lah bolong-bolong tek. Lah kuwi dorone. Iki saiki tinggo madoro, guys. Dorone pirang-pirang ngendok ora? Oh, enek kuwi enek kolam blombangan pring kuning. Iki lho, iki jeruk ya, Dok ya. Jeruk sambel. Akeh kok jeruke kok. Wah, jeruke iki. Ger. Kliwat le. Kae wae kerep nggih panganan wong kene senengane iki nggih panganan nek wong kene. Panek al, ngumpet tukang. Masang papeng gudis. Masang. Apa dipaping? Dok. Jeruk, tak ndelok jeruk. Ora solo kabelo. Endi? Ku jeruke lho ndi apa mek. Wah, lah kok. Ki, apa jaluk aku? Nggo nyambel. Kok Kang narsik ning ndi wong iki? Kang, njuk jeruk, Kang. Kita memetik jeruk. Sambel. Ngene dulure dhewe, jeruke wagi. Oh, guys, ting riyung. Walah, jeruk sambel kok koyo ngene. Jeruk. Mantap. Sendokake, guys. Darah wis edok masa kurang.
Kayak guys, parine padha ijo-ijo. Ki mbok lo kancing. Mbok kancing. Gulungnya saiki pun sampai dulu. Itu gulung sih. Laudan. Iki dipekno kelandingan. Mak sakmene kae ya Allah. Piye iki nek mulai kon nggo marik-marik iki sak tenan iki. Tapi tak lanjut iki guys ya bar nganuni godhong. Seri. Halo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 wit kae seri kabeh kae. Andene guys. Seri. Lho. Kae serine. Pirang-pirang lah guys. Anane lain terus di ocek insang sak pang-pang lanjut ngocek iki mesti sampai ocek daging biasanya
daging sapi mbiur nek iki daging inuk. Daging inuk sapa njaluk pelambingan alias lantoro. Sing cek nang rasa tak elokno. Daging iki mang walah. Lenggrok. Enak coklat ini. Inuk dibotok, inuk dioseng-oseng karo kondang inuk, karo tempe inuk. Oseng-oseng. Tapi yang punya asam urat itu nek mangan iki ya cekot-cekot, Guys. Cekot-cekot. Cekot-cekot ning enak dadi rasane cekot-cekot. Sing cek nang ora tak iki buat ae. Gak ocok potoki ben ringkes. Kuwi gak ocok iki tak lu tak ngekno kan sak pange iki. Jadi gak ocok iki gak. Tekon. Iki sawur. Dioceki. Sakmene kae, Guys. Ini jos. Yuk. Sing tuwek-tuwek tok soalnya seneng ra. Ora iso dimasak. Iki dek ben nomor tinggal lalap. Dia dioceki ning anu, Guys. Tampah kok. Sakmono kae. Pernah ada. Iki apa Ibu? Saka tulang Ibu, sum-sum iki. Iya. Karena tampah Pak. Lihat. Karena tampah nih buri. Enak Ibu. Iya Pak, tampah nah. Tampah tuh, oh. Dede. Nder tampah. Bijuk, jangan bijuk kowe dari bijuk. Dan mangan nek. Landingane api sak wit gotek kabeh madu
dioceki sekalian. Lho, pinter lho. Lah iki tampahe nek apane? Godhonge cek iki godhonge gula ayam nek. Lho, cek enek entone kok semodoke. Entone kok nedoke. Mau nek kan tak buat kom ning guri kok nedoke. Pinter kok dikongkon wis iso, guys. Ini kae wis karek ngoceki. Wis kita lanjut. Ijek urung rampung, guys. Ademe bengi. Lanjut pelandingan. Cilikno, Per. Ini ngonten. Peri, cilikno. Ini ngonten ngocek pelandingan wae kene. Sapa ora? Iso apa ora? Anuni pelandingan. Sesuk digawa mulai ben ringkes. Indra tolang. Jadi ini kan kok di sidik ya, guys. Ilang toro landingan. Nek ning kono jenenge apa? Enak sing jare pete Cina. Pete apa jenenge? Pete Cina. Iki panganan favorit. Hanya kan ini yang ini kayak ini puncak, guys. Kayak ini gunung. Meander, soalnya ngarepe sawah-sawah. Jadi sing bibit. Sedino. Nanyet orang-orang anak panas lah yo angin mungkin panas lah angin, guys. Anyep kalian ini senengane dilapakno dibotok, dioseng-oseng apa dilapakno. Iki selain ngono dilapakno ya enak iki. Sambel goreng ngono cara mau enak ora? Ayo di sambel goreng ngono cuma enak kok. Sambel goreng.
dioseng mbek tempe, dioseng mbek pindang. Terus digosok. Ya Pak None. Jangan yo ora iso. Jangan tapi gak besar. Jadi kata ini minta campur aduk. Padi ngguri omah apa ndi? Guritan. Bukan ngguri. Apa ditanduri? Opo ae tanduri. Sere, godhong, dondong, laos. Pon-pon iki binir tapi. Khawatir. Yang merah rene ya guys. Alhamdulillah nombu dicek senang dulu apa-apa. Kira-kira mak gudang apa dulu apa enggak acara apa tapi bikin montong dari permangan warga yang buru ini nah dus aku juga nyuap panas angin soalnya orang banyu apa banyu panas anget ademen. Ini durian itu sih. Pak dudono pel wis akeh pel. Ya wis kita lanjutno ki orang-orang pedawan durasine. Ferry. Kongkon